Antara wilujeng ingkang sami ora wot ingkang rawuh mriki hane mewah sapa kita ngrawati miyase Nabi panutan Nabi Muhammad Nabi kang pungkasan ingkang mernata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngedohi dosa Titi matahari mulai percaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia kita pemuda Islam Indonesia ingatlah kepada kewajiban kita mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang terboyak dengan suku kami mencari ilmunya supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya moga-moga kita masuk surga macan kapi macan apa kucing Macan ki? tinggi gunung kampung Melayu saya melihat terlalu tinggi mendung menjahit sarung benangnya ikal jarumnya putung ganti yen putong sapa sing ganti nyawarono pemuda Jawi nama Islami agami Islam sudah ya terang asal jauh dari pangeran ayo prakata ngaweruhana rukune Islam yaiku lima sahadat loro rukun kang siji bisa siro kelawan ngaji kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat kaping epat poso
masya diputang-putang sapa bisa amatreake kelingan yo mas atine bingung rono rene gone nambake panase yo mas yo ing alun-alun eyupe ning kulon omah ayune yo nduk yo ora kepiyon bubrake wong omah wis suwe mas yo ora cecemu jemu pisan kodonge kara wis suwe yo mas ora ketemu pisan jogawe kelok dari mana ya nduk ya datangnya lintang dari mana dari sawah turun ke kali dari mana ya nona datangnya cinta dari mata turun ke hati panase omasya orang alon kiupene kulon omah ayune omas ora kebiyon bubrake wong omah ini negeri namanya Jambi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal jauh dari pangeran yo prakanca mriksa nono kewane opo sing arep teko mawarna-warna kewane ndonya macane 8 ratune kewan ayo prakanca kawarungono rukune Islam ya iku 5 sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji kaping pindho ning lakoni salat kaping telu ning bayar zakat kaping 4 poso bulan Ramadan kaping 5 kaji lamun kuwasa Tuhan Allah minta ampun kami ini Tuhan Allah minta ampun kami ini sebab banyak dosa saudara kami sebab banyak dosa saudara kami astagfirullahaladzim ya Allah nyuwun ngapura kembang cara dibuat-buat kembang ala kembang cara dibuat-buat ojo guyu ngakak yen urip lagi kepenak ojo guyu ngakak yen urip lagi kepenak kembang ala kembang cara
tapi kita saling Pementasan tentunya saling banyak kekurangan, banyak kesalahan Allah. yang disengaja ataupun tidak. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sampai jumpa di lain waktu yang akan datang. Terima kasih.